رسول الحب أمنيتي، متى عيني ترى عينيك، ففي قلبي مسافات يذوبها الحنين إليك. رسول الحب أمنيتي، متى عيني ترى عينيك، ففي قلبي مسافات يذوبها الحنين إليك. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana wa habibina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. La haula wa la quwata illa billah. Qad qala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir wa aqamas salata wa ataz zakata wa lam yakhsha illallah fa asa ulaika ay yakunu minal muhtadin au kama qal. Amma ba'da. Sakderengipun kula matur, menawi kula matur basa Jawa sami mudeng napa mboten? Mending basa Jawa napa Indonesia napa campuran? Campur. Nggih, dawet mawon nek campur enak nggih, Bu, nggih. Nek dawet ora dicampur mboten enak, cendol tok napa duduh tok ngoten kan mboten ganten. Mila kudu dicampur-campur. Wonten pangaosanipun para alim, ulama, para kiai, para sepuh pinisepuh ingkang satuhu kula takzimi lan kula mulyakaken. Pangaosanipun panjenenganipun Bapak Ketua Takmir Masjid Baitus Sakinah Tlasri menika dalah para pengurusipun ingkang kula mulyakaken. Pangarsanipun para imam masjid ingkang mulya, boten katalumpen dumateng para bapak, para ibu, adik-adik, hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, ing kalodhangan sonten menika kita sedaya ketinanggih wilujeng ing majelis menika kanthi sedaya limpahan barokah, rahmah, hidayah, inayah, taufik, maunah ingkang sampun kalimpah dhateng kita sedaya, ingkang satu pantes kita syukuri. Pramila sumangga raos syukur menika sareng-sareng kita ikraraken kanthi waosan tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Salawat talah salam ugi tansah kajiwa kasarira katetepna wonten ngarsa dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingkang rinten pun dalu tansah kaantu-antu syafaatipun linangkung syafaatul uzma wonten ing yaumal qiyamah sakmangke. Mugi kula den panjenengan sedaya kagolongaken ummatipun ingkang pikantuk syafaatipun. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat ingkang mulya, wonten ing sonten menika kula lumarap atur netepi dawuh pamundhutipun saking panitia. Sak perlu kula matur magayutan badhe kawiwitan. Aktivitas Masjid Baitus Sakinah menika kaleres kala wau sampun kita pirsani sareng-sareng bilih masjid menika sampun nggadahi surat keterangan ID pun mboten ID musola. Ini pun sampun dipun napa proses dari ID musola sudah berubah menjadi surat keterangan ID masjid. Lah, menawi sampun sebatanipun masjid kok ora ge Jumatan, kira-kira lucu napa mboten? Lucu napa mboten, Bu? Lucu niku nek diwalik ucul, nggih. Dadi nek jamaah niku lucu, masjid lucu, jamaah iso ucul. Lamin saka menika kanthi wonten surat keterangan ID masjid menika, sak perlu sak mangkih jamaah wonten ing masjid menika mboten ucul. Nek ucul dadine masjid sepi, ora tau ana sing sapa. Nek masjid wis ora tau kesaban, dileboni mawon ora nyenengake, ambune ora enak. Jenengan nate nggih suatu waktu mampir di suatu masjid atau musola kondisinya kotor, berbau? Nate? Nate nggih? Karena apa? Tidak ada penghuninya atau jarang penghuninya. Nggih, atau ada penghuninya hanya satu dua, itu pun sampai tidak sempat membersihkan masjid. Yang namanya masjid itu harus bersih dan yang masuk di dalamnya juga harus bersih. Para rawuh ingkang mulya. Wonten pinten-pinten ayat magayutan kalian masjid. Ingkang pertama ingkang badhe kula waosaken magayutan kula panjenengan sedaya sak perlu rameaken masjid menika tentunipun bermula dari diri sendiri. Dawuhipun Gusti Allah, wa idz ja'alnal baita matsabatan linnas wa amnan wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla wa ahidna ila Ibrahim wa Ismail an tahhira baiti lit-ta'ifin wal-'akifin war-ruk'is sujud. Allah, dan ingatlah kami menjadikan rumah atau Ka'bah. Ka'bah ingkang sak menika kathah dipun kunjungi, wonten pundi letakipun, panggenanipun wonten Masjidil Haram, sebagai tempat berkumpul dan tempat yang aman bagi manusia. Niki Gusti Allah harus janji, wong nek duwe kahanan kok terancam, mlebu masjid, insya Allah aman. Napa malih Masjidil Haram. Dan jadikanlah makom Ibrahim itu tempat sholat. Nah, nek wis aman, wis jelas-jelas ning jero masjid kok ming umpetan tok, utawa mampir masjid kok ming nang nggon WC tok, mampir nguyuh. Kepuyuh nang dalan golek masjid, jebule mau arek nguyuh tok. Di perjalanan sering terjadi ya tadi nggih. Mbok ya wudu sedelok, mlebu salat tahiyatal masjid dua rakaat sebagai bentuk penghormatan. Jenengan kadang-kadang kodong selo mampir, arek opo ya, tanggane do lunga kabeh, mlebu masjid, wudu ya, wudu, salat tahiyatul masjid, membaca Al-Quran, tazkirah, zikir dumateng Gusti Allah nggih. Bagus sekali, insya Allah. Timbangane ada kegiatan nopo ora nopo, mlebu masjid deres. Dan telah kami perintahkan kepada Ibrahim dan Ismail, bersihkanlah rumahku untuk orang-orang yang tawaf, orang yang iktikaf, orang yang rukuk, dan orang yang sujud. Niki perintah Gusti Allah ngoten niki. Nek jenengan sedaya wis saged gawe masjid, sagah damel musola, masjid, tempat ibadah, konsekuensinya ya kudu gelem resik resik. Aja mung gawe tok, ora gelem resik-resik, mung dinggo tok, anane mlebu masjid mung mangsane salat wae. Nek kok kinten-kinten warga perumahan Griya Sakinah menika siap boten nginjing Jumatan wonten mriki? Siap kabeh. Wargane mung niki napa enten sanesipun? Mung niki. Sebagian besar di sini. Konsekuensinya monggo isilah masjid ini, jangan hanya memperindah masjid tapi isinya tidak ada. Banyak sekali sekarang bangunan masjid yang bagus-bagus, megah, namun salat lima waktunya yang berjamaah paling tiga orang. Sing adzan wis sepuh karo watuk-watuk, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jadikanlah masjid ini masjid yang menarik. Sing adzan ya sing nom-nom, sing suarane rada genah, sing suarane lantang, adzane sing apik. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ah, paling mboten ngoten niku. Angger persis niki insyaallah wis apik. Asyhadu an la ilaha illallah. Niki tekan jaba mboten niki? Tekan jaba. Wah, dikira wis maghrib. Dereng maghrib ini nggih. Niki contoh. Nggih. Terus yang menjadi imam ya harus juga menarik kalau pengen masjidnya itu semakin berkembang. Nggih. Nah, nek kira-kira gampang saja nih. Sekarang itu banyak bacaan murotal, MP3, MP3 diputar. Terus Pak Imam niku nyeteli niku mawon. Nggih. Mau pakai lagunya Syekh Abdurrahman As-Sudais misalnya. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, ya suaranya tinggi ngoten nggih nek Syekh Abdurrahman As-Sudais. Atau mau pakai lagunya Syekh Bandar Balila. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kira-kira penak boten? Apa ora penak? Terus bacaan ayatnya monggo Pak Imam yang bijaksana. Nggih, kira-kira kok wektune mrepek ijeh arek subuh nggih, subuh wektune isih rada dawa, monggo, tapi jangan terlalu panjang. Nggih, mau pakai akhir surah Al-Baqarah monggo, tapi biasanya nek makmum seneng sing dawa apa sing cedek? Cendek. Nek kecendek nggih kurang madhuk nggih. Sing pas-pasan paling penak niku. Nggih. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم، ثم رددناه أسفل سافلين، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين؟ أليس الله بأحكم الحاكمين؟ الله أكبر، الله أكبر. Ah, Nabi Masjidil Haram ngoten niku. سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد. Nek sing wis tau umrah apa haji nggih kelingan nggih, nggih. Nah, nggih. Digawe ngoten niku insyaallah kene nang masjid kono ke apik penak bacaane, salate jan iso trenyo. Ah, insyaallah sing kono-kono iso do jamaah mriki. Nggih. Nah, masjid tenggen bae kula mriku niku masjid kok imam telu suarane padha. Nek ngimami ora krungu saka mburi. Bismillahirrahmanirrahim. Niku ngoten niku kabeh. Serepe ya ngoten niku. Ki kepriye to ki aja ya. Lah niku sare jamaah aras-arasen to, Mas. Mas Hasan to. Nah, mila monggo. Nggih. Nek misale kok lagune klub dereng saged lagune, wah ning KUA mangke kali kula. Mangke tak warai. Nah, pengen kula niku semenjak imam masjidnya meninggal, nah, kebetulan imam masjidnya ini nek maca niku lirih niku. Wah, niku imam napa rapat rapat warga untuk yang meneruskan sebagai imam siapa saja. Padahal sudah ada jane cadangane pun enten. Kula sengaja mboten teko. Nah, kula biasanya nek subuh adzan subuh to. Nah, begitu adzan subuh kula komati sing dadi imam serepane niku wis siap kabeh. Nah, pun ngoten niku kula disuruh maju. Boten, Pak Haji, jenengan boten, wau dalu pun rapat kesepakatan nek subuh mulai saniki jenengan. Nggih, lah niku dalam rangka napa? Ben jamaahe niku semangat. Ngeten nggih, subuh kan mangsane isih ngantuk. Ya lah, mangsane isih adem. Nah, niku kula kapurih ngimami nek subuh. Nek zuhur, asar kan mboten nate teng griya nggih, uripe ning gawean. Nah, maghrib, isya sampun nonton piyambak-piyambak. Lah menika strategi-strategi mbok bilih ingkang waget kita dereki sak perlu untuk menyemarakkan masjid ini. Nggih. Dados masjid itu leres ngendikanipun Pak Hasan kala wau, di samping masjid itu digunakan untuk jamaah sholat, sholat lima waktu, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, tapi masjid di zaman Rasulullah itu menjadi pusat peradaban umat. Nih, peradaban umat. Peradaban umat itu tersenter di masjid. Dari persoalan ekonomi, sosial, budaya, nggih, bahkan membahas masalah politik itu ada di masjid. Ada makna yang terkandung kenapa Rasulullah memusatkan semuanya itu di masjid. Itu ada makna yang terkandung bahwa semua amaliyah yang kita laksanakan di dunia itu jangan pernah melupakan niat dalam rangka ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sing dodolan ojo lali karo salat, kondo eling karo Gusti Allah. Bahas masalah sosial ojo lali do salat. Bahas masalah politik jangan sampai lepas politik dari niat kita yang terus beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Ya, kita semua mengerjakan apa saja kita diperintahkan dan tidak diperintahkan oleh Allah kecuali untuk beribadah kepada Allah, untuk menjalankan segala sesuatunya itu ikhlas lillahi ta'ala dalam rangka untuk menegakkan agama. Ibu-ibu, halo ibu-ibu, kira-kira kalau tak matur niki kan masjid wis dijenengi masjid nggih. Ibu-ibu sanggup napa mboten badhe ngramekaken masjid? Sanggup ngramekaken masjid pripun? Padu dijak masjid iki rame ini masjid. Wong padu rame, ayo gelut nang masjid. Niku bener mboten? Mboten bener. Meramaikan di sini dalam rangka napa? Ibadah, jamaahnya lebih aktif daripada sebelumnya. Nah, niki konsekuensi ini sing ibu-ibu ora duwe aktivitas kerja di luar kampung, sing penting dalem. Kira-kira nek dong masak mireng adzan Allahu Akbar, Allahu Akbar, padahal kayak goreng tempe iji setengah mateng, arek diterusake lek goreng tempe apa langsung tindak masjid ibu-ibu? Terus pateni sik kompore. Ini kalau matur ya karena ngandani awake dhewe. Berat sekali itu. Tapi kenapa kalau kita bisa ada kesempatan, kenapa tidak kita coba? Ya, bapak-bapak, ya, tidak hanya di sini saja. Ketika sedang kerja di kantoran, di pasar, yang dagang, yang bertani, mireng adzan Allahu Akbar, Allahu Akbar, langsung liren apa teruske? Monggo berangkat dari kita sendiri, nggih, ibda bin nafsih. Monggo, karena kita di dunia itu tidak diperintahkan kecuali untuk ibadah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah diciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah. Jenengan sholat ibadah, jenengan siam ibadah, jenengan zakat ibadah, jenengan haji ibadah, jenengan nyambut damel ibadah, jenengan nikah niku nggih ibadah. Nikah ora mung golek kanca kelon, boten, Bu. Ora mung arep gawe anak to, boten. Tapi yang paling utama itu adalah dalam rangka beribadah. Ibadah. Mula kula sering pesen dumateng para calon nganten sakderengipun kula ijabaken, Mas, ditata atine, tata niate jenengan nikah menika sing ikhlas atine, niat ibadah, niat mencari ridho Allah. Karena ketika Allah itu sudah memberikan ridho kepada kita semua, apa yang menjadi cita-cita kita, yang menjadi keinginan kita, insya Allah akan dikabulkan. Allahumma amin. Dengan kita selalu meramaikan masjid, selalu apa itu beraktivitas di masjid, itu juga dalam rangka untuk meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Sebaik-baik orang adalah orang yang bertakwa. Dan Allah menjanjikan bagi orang-orang yang bertakwa akan diberikan kemudahan hidupnya di dunia, di akhirat nanti akan diberikan kebahagiaan. Wa may yattaqillah wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Barang siapa orang yang bertakwa kepada Allah, takwa dengan menjalankan apa yang menjadi perintahnya, maka Allah akan memberikan makhrajan, solusi dalam setiap masalah, pasti ada jalan keluarnya. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, dan Allah akan memberikan rezeki dengan jalan yang tiada disangka-sangka. Rezeki jangan hanya dilihat berupa materi saja. Kita diberikan umur yang panjang, rezeki. Kita diberikan kesehatan, rezeki. Kita diberikan anak-anak juga rezeki. Diberikan suami, suami yang patuh atau suami yang baik hati, Bu? Suami yang baik hati atau suami yang patuh? Sing kudu patuh ki wong wedok napa wong lanang? Nah, yang harus taat itu adalah istri napa iswan? Ibu-ibu, monggo, ketika panjenengan semua nanti sudah rutin berjamaah di masjid, itu harus membawa asar, membawa dampak yang positif. Enten napa boten wong sing jamaah ben wektu ning karo bojone galak, enten boten? Enten boten, Pak? Jamaah sregep, saben wektu teko, ning karo bojone galak ora karuan, ngomeangan, enten boten, Pak? Ora ana nang kene. Ibu-ibu kok kene ora trimo tak ngono iki. Ada orang yang rajin ke masjid tapi bersedekah gutule ra karuan, enten mboten? Monggo, ketika kita semua dituntut untuk bisa beraktivitas di masjid, harus membawa dampak yang baik bagi kita semua. Hadirin hadirat rahimakumullah, kula mau awit dumugi mriki ningali wonten lare-lare ingkang pating sliwer teng mriki, kula mboten susah, kula mboten sumpek. Sebab napa? Lare-lare menika menawi asring dipun ajak wonten masjid, menika calon generasi-generasi penerus kita yang akan memakmurkan masjid. Menawi rumiyin cilikanipun kula, nek mara ning langgar, ning musala, nang masjid, nek cah cilik niku kan senengane guyon, cok dilokke rono, budhe bali wae. Nah, akhirnya apa? Sekarang dampaknya anak-anak atau ketika sudah dewasa tidak begitu suka, tidak begitu senang di masjid. Sampai masa ini ketika anak-anak saya, bocah kula niku senengane adzan mau nih. Nah, ketika adzan ada salah satu ahli masjid ingkang menegur, "Bali, cah cilik, ora nang masjid." Nah, semenjak itu anak saya jadi enggan adzan di masjid. Karena apa? Sudah terkadang sakit hati dengan orang yang ada di masjid yang menegurnya. Maka dari itu monggo bapak-bapak, ibu-ibu, nek ana cah cilik mara ning masjid aja diseneni. Kula pesen nggih. Ya, misalnya guyon ya kita arahkan, kita ajari. "Ayo, Dek, jangan bergurau. Ayo maju, maju sini, maju sini, Nata di sini ikut sholat." Ora ketemu pas sholat guyon meneh, boten napa-napa. Idep-idep ngetes kekhusyukane para sepuh. Nggih, Bapak Ibu tetep khusyuk napa boten nek ana bocah guyon? Aja malah jenengan usir, "Niku nganu, Pak, marake mboten khusyuk." Walah, lolano bocah wae jenengan salat ya tetep kelingan karo dagangane, kelingan karo gaweane, kelingan karo sing tes dumyang bojone. Nggih mboten? Arek tindak mesuk bar dumyang karo bojone kira-kira kelingan mawon mboten? Nah, mula monggo niki lare-lare menika calon generasi kita di masa yang akan datang. Kalau tidak mulai sekarang kita kenalkan dengan masjid, kita ajak untuk cinta dan gemar mengunjungi masjid, maka di masa yang akan mendatang generasi-generasi kita yang cinta akan masjid, yang senang sholat berjamaah di masjid akan semakin habis. Ya, timbangane ning omah do dolanan HP aja, sebagai alasan kita, "Ayo liren sik, sing ning kono dolanan HP liren. Nah, wis adzan, salat jamaah, dobrak-obrak. Nek ora salat jamaah tak sita HP-ne, tak umpetke nganti seminggu." Oh, bocah mesti langsung menyat kok. Zaman sekarang harus semacam itu. Ojo malah ono adzan dinengke wae, bocah do ngegame, do dolanan HP malah dinengke, jenengan mengoyak ganjarane dhewe tanpa memperhatikan anak-anak kita. Monggo, karena sekarang eranya era Android, era anak-anak cenderung senang dengan satu benda ini. Sing jenengane gobak sodor wis ora do seneng, sing jenengane bal-balan ning kampung wis jarang, sing jenengane jlumpet wis ora ana, nggih ta? Sing disenengi apa? Sing teng HP niki, karena di sini multifungsi, banyak yang bisa kita lihat, banyak yang bisa dimainkan, tidak hanya sebagai alat komunikasi saja, termasuk ini adalah sumber informasi. Bahkan di alat ini ada dunia maya. Ya, bahkan di sini ada transaksi yang lebih cepat daripada transaksi sebelum adanya benda ini. Wong dodolan wis ora semah moro ning pasar pengen mie ayam, Grab. Oh, sebab kepenak to saniki. Pesen apa nika saniki? Pesen kaos oblong, tinggal klik di sini. Mau transfer anaknya yang di pondok jauh di Jawa Timur saja, tinggal di sini, bisa terkirim gitu. Transaksi jual beli tanah, jual beli mobil bisa di sini semua. Maka ketika kita bisa mempergunakan dengan baik alat ini, maka ini akan membawa manfaat. Tapi tidak sedikit orang yang terjerumus dalam dunia hitam, tidak sedikit orang yang tersesat karena apa? Alat ini juga. Mila monggo jenengan sak mangke saged. Memilah dan memilih. Mila masjid ini bisa dijadikan di samping pusat peradaban juga sebagai pengendali kita semua. Nggih. Ibu-ibu iki senengane mrisani napa, Bu? TikTok. Terus napa malih? Facebook. Nggih. Wis apa WhatsAppan, Shopee, nggih. Wong arek belanja kecap wae ning Shopee. Arek tuku kathok jero wae ning Shopee. Arek tuku keran, tuku gunting, tuku apa sembarang. Soasi wae tukune nang Shopee. Wis seneng belanja niku. Belanja lumayan. Nggih, nek sing perkara-perkara yang membawa kemaksiatan niki sudah lebih berbahaya lagi. Monggo, ketika kita sudah disibukkan dengan dunia maya, dengan Android ini, dengan adanya masjid ini nanti bisa diharapkan sebagai pengendali. Oh, masjid wis adzan ya. Nah, nek bar adzan meneng wae ya. Misalnya ana selawatane nggih, selawatan sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wah, men rada sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri, anta iksiru wa ghali, anta misbahus sudur. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampun jam 6 meh maghrib. Kula nggadahi harapan wontenipun masjid menika mugi-mugi nambahi keberkahan wonten ing perumahan Griya Sakinah. Allahumma amin. Griya niku omah, Sakinah niku anteng. Griya Sakinah, griya ingkang anteng. Apa ana griya sing ora anteng? Nggih, maksudipun griya sing anteng ya griya sing tentrem. Insya Allah dengan adanya masjid ini akan mendekatkan kita semua warganya selalu dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ghirah untuk taqarrub ilallah semakin meningkat. Jenengan tingkataken ketakwaan, insya Allah tambah berkah uripe, tambah gancar rezekine, tambah makmur keluargane, masyarakate. Allahumma amin ya rabbal alamin. Lek do jamaah, muga-muga tambah suwe, tambah kathah. Allahumma amin. Kula suwuni laporane. Mangke kula pantau nggih, sebab saya ikut bertanggung jawab sebagai kepala KUA, kantor urusan agama. Nah, niki yo mantau jamaah wong Asi sing wingine kae jarene arek mau Jumatan, sok Jumatan tak cek Jumatan tenan apa ora. Nek Jumatan tenan, ana imame, ana khotibe apa ora? Nggih, aja sampai wis gawe Jumatan, mangsane khotib munggah isih tingak-tingu, ora ana sing munggah, nggih, utawa bingung isih golek khotib, nggih. Mila monggo dijadwal, siapa saja boleh, nek ora ana bahane saged nyuwun teng KUA, nggih. Mas Hasan iki bagian editing niki nggih, teng kantor Kementerian Agama. Monggo menapa nyuwun Mas Hasan nggih saged, nanti bisa digunakan untuk bergiliran. Monggo bacaan sholatnya, Pak Imam, mangke dipun napa nggih, atos-atos, ampun ngantos wonten perdebatan magayutan kalian kepengurusan masjid. Kula suwun, apa yang ada didapatkan dari masjid ini betul-betul bisa ditasarufkan dengan sebaik-baiknya. Nek oleh anggaran dana, monggo ojo diicit-icit, langsung ditajake, nek perlu dientekake kanggo kemakmuran masjid. Nek masjid wis apik, wis tercukupi semua, lihat di sekitar kita ada orang-orang yang masih membutuhkan uluran tangan kita atau tidak. Monggo untuk kemaslahatan umat, untuk beasiswa dan lain sebagainya, sehingga mangkeh masjid itu betul-betul menjadi pusat peradaban umat yang membawa kemanfaatan, yang membawa keberkahan bagi masyarakat, khususipun wonten ing lingkungan Griya Asri menika. Mugi-mugi kanthi wontenipun masjid menika, sakmangke kita sedaya tansah meningkat ing dalam ketaatan ketakwaanipun. Allahumma amin. Monggo sareng-sareng kita ndedonga dhateng Gusti Allah Taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan syakirin, hamdan zakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azim sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Salatan tunajjina biha min jamil ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat, wa tarfa'una biha indaka ala darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqal khatim lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi washabihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Allahumma tawwil a'marana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa thabbit imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa ilal khairi qarribna wa an syarri abidna wa qadi hawaijana fid dini wa dunya hatal akhirah. Allahumma ya muyassir kulla asir yasir wa dana bi fadlika lawasi. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaka wa antal musta'an, la hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Ya Allah lana bis sa'adah, ya Allah lana bi ibadah, ya Allah lana bi ijabatillahi bi husnil khatimah. Allahumma ya Allah, nyuwun dhateng panjenengan, mugia masjid menika dadosna masjid ingkang berkah lan berkahi, khususipun dumateng masyarakat ing Klasri wonten ing Griya Asri menika. Mugi-mugi wontenipun masjid menika ningkataken ketakwaan warganipun. Mugi-mugi wontenipun masjid menika ndadosaken tambah kemakmuran, tambah kesakinahan ing dalem warganipun, tambah keimananipun, tambah mempeng ibadahipun, tambah kathah gancar rezekinipun, pinaringan panjang umur sedaya, lan dadosna warga ingkang muttaqin, ingkang bejo mulya, sukses dunya akhiratipun. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ij'alna muqimas shalatina wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Allahumma ij'al auladana min ahli ilmi wal khair wa la taj'alhum min ahli syarri wal dhair. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa adkhilna al jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi wa baraka wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kita pungkasi namun kita miwiti wontenipun masjid menika, insyaallah ngenjang-ngenjang badhe diginakaken kagem Jumatan, ugi miwiti aktivitas masjid menika. Monggo sareng kita bika kanthi waosan Ummul Kitab ala hadinatus salihah. Kita resmiaken kanthi waosan Fatihah nggih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. Mekaten saking kula, kirang langkung nyuwun saking samudra pangaksami. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah wal afwu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. يا رسول الله يا حبيب الله يا شفيعنا يا محمد.